Kuwi lujeng dalu ceng probor ini. Sugeng dalu omeko. Wah, gila Priayi Putri iki lek gagah ini. Kurang gagah kan numpak kebu meteng. Gagah. Pripun kabare, Om? Alhamdulillah irabbil alamin kali sing sami kala jeng probor ini. Alhamdulillah. Panjenengan pripun? Kula nggih api-api mawon. Nggih, mugi-mugi sedaya pinaringan kawin lujeng. Amin, amin Allah. Ditimbali kalian panjenenganipun Kanjeng Ibu Hajah Insia. Nggih, matur sembah nuwun saderengipun sampun nimbali kula kalian panjenengan sarombongan. Amin. Mugi-mugi Ibu Hajah Insia tansah pinaringan kawilujengan. Amin. Tansah pinaringan Bagas Kuarasa. Amin. Rejeki ingkang kathah barokah. Amin Allah. Amin. Amin. Amin ya Allah. Amin. Ugi ngaturaken. Amin. Mateng. Temanten kekali. Amin. Semasa hari Abdillah kalian diajeng Nurinda dia. Amin. Amin ya Allah. Amin, amin matamu. Urung didongakne kok. Sik dorong didongakno cangkemmu kesusumu ni. Panggil aku. Jawa Timur. Budene jalan tol. Mugi-mugi dados temanten ingkang sakinah mawaddah warahmah. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum ajwajalitas kunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan warahmah. Iso. Dalil ngono kuwi. Wis piye jajal? Ndongakne manten opo? Iso aku lek ngono. Jajal. Bismillahirrahmanirrahim. Anake copet iso. Ya ayyuhalladzina amanu. Wahai orang-orang. Hai orang-orang yang beriman. Iya, iya. Yang tidak beriman tidak. Hai. Tolong ngomong iso. Artine niku ono apa, Mbak Ustazah? Napa Ustazah? Napa niku? Artine sing kolak-kolak. Wa min ayati niku apa? Nggih, nggih, nggih. Artine pun. Mboten ngerti. Lho. Wis sampe ngomong iya ta iki. Dan di antara tanda-tanda kekuasaannya ialah diciptakannya dari jenismu sendiri supaya mendapatkan ketentraman hati dan kasih sayang. Aduh panir jaji ayo pinter. Ora dijaji pirung Mbak Probor ini kok ngene kok. Nuwun sewu sinten sing ngandak rupa wae. Ayo. Iki modele koyo peda tandur. Tapi mriki Mas Gandu. Maju. Aku mau yo nyapo ngono. Kok nyandak-nyandak rupa niku wonten napa lho. Anu. Ten ngriki niku seneng-seneng ndongakno masyarakat Pagersari lho. Kok nyandak-nyandak rupa? Kegantengan raimu. Raimu ganteng, raimu dhewe. Piantun pundi jenengan? Kula Banyuwangi. Ana Banyuwangi. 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 Punten lho, Mbak. Menawi enten kok. Heh, seto. Tase anu kali jenengan. Heh. Anu kok. Omongi mbok biasa ra sedhak iki. Punten juga kan tenang kula. Menawine mengke rada anu kula. Nuwun sewu Mas. Ngukur nggih pelan mawon mboten sa diangkat mbotene ketingali. Napa, Mbak? Mbote, pangapunten niki sampeyan mbote niki mbili. Layakno jerabut. Upa kok nang kene seneng-seneng geger-geger gak ono perkara nuwun sewu. Siji desa mawa cara. Jane koyo sing sampeyan lakokno piantun Solo, piantun Banyuwangi benten-benten. Nuwun sewu nggih, Om. Lek perkara panganan ae wis siji. Nggih. Cara nggonku Surabaya iku ono panganan ciri khas. Ciri khas yen kula nggih. Rujak congor. Timur. Oh, diganti ta. Mbahmu. Yen kula ben malih nggih enten. Napa? Tenggen kula niku enten jajan jenenge Pelikiku.
Napa niku? Pelikipu. Jajan. Pelikipu nggih. Bentuke? Bentuke niku sing digawe saking ketan. Ketan niku didang nggih to. Ketan diunder-under ngaten terus diwehi parutan klopo. Niku jenenge pelikipu. Enten malih sing rada ngedeni. Ah, sing rada ngedeni jenenge jajan turuk bentul. Banyu angin. Nggih. Enten. Enten. Tapi wonten iki mboten ateges purna nggih. Masalah. Niku lho sampeyan teko Pak Slamet ku lho. Sing asli wong Banyang ngeruh golongane beli iku. Nggih. Oh, ana. Nggih. Niku gawene padha. Lek turuk bentul piye? Ketan didak. Nggih. Ketan didak gawe bentul menira dipuri kacang. Oh, tambahi kacang dolo. Kacang dolo. Iya, iya. Dolo mari solo dimek-mek ngene kae. Ngene jerone apa? Kacang dulu mau. Kacang dulu. Kacang dulu. Kacang dulu jenis jajan. Wih bentul. Suku. Lek nama? Lek tuku niku nembungnya mboten oleh. Niku tuku jajan pelikipu. Eni mboten angsal. Mboten parah. Mboten oleh. Terus lek tuku? Lek sing dodol lanang nggih ngomong ngeten. Anu Kang aku tuku jajan rekmu kipu. Niku iso. Pancen daerah niku niku jaman jaman maju jo. Jaman kuno biyen pancen jenengane ngoten niku. Ning dengan baruan dan dengan kesopanan tata bahasa kadang-kadang dileng nek sing niku wau sing kipu niku wau saiki diganti manco oleh daerah niki aku dawuh arek sana kok lak mikir nek ganti sini kok Mas niku pojok anu kadang-kadang ojo sono yo saiki aku jajan karo jeng Probor ini karo penjerawu berdua aku pengen julajuli oh julajuli cerita dari mengke kula ngidunge mengke sing kidungan dangdut Mas Ceple kali Jula-Juli ya. Iya. Jula-Juli ini gak enten dua versi loh pak. Iya. Versi Surabaya Lodrok lek enten Jangeran gak enten Jula-Juli. Oh, no. Ada. Nanti coba ya. Iya. Mari ini gue jajal. Oke. Sing Jangeran ini biar versi ini. Ini sing biasa Jula-Juli Surabaya. Surabaya. Maka, satu sih mas. Iya, ngerti gini sih. Pegawai negeri nek tuwe oleh pensiun, dagelan loro nek tuwe dadi dukun. Ngomong ana tapi dukun cabul. Yo ora yo pijet ae. Ngono-ngono iku cuma guyon. Ya. Oh, pulang deh. Ya. Lek ning Surabaya nek Cak Kartolo iki ayo Cak Cuk. Lek ngomong tentang sewamplo. Surabaya. Enggak waronde diadai ember perawan kene sikile jeber jeber. Oh,
jan wis berubah. Akeh wong tani sing ora garap sawah. Dideki pabrik lan gedung sekolah. Mula wong tani ora panen gabah. Dadi wong tani kan pancene soro nyambut gawe ni direwangi ngoyo. Budale esuk Thank you.
Assalamualaikum ya ahlul kubur. Semakin hari semakin cantik. Terima kasih. Nih kamu kesini sama siapa? Sama bapaknya lari-lari. Oh. Ini kamu nih kamu? Kamu? Kamu dititi pak lari-lari. Bosok dititi pak lari-lari. Niti nopo. Numpak truk pak. Bos sare orang. Bosok itu numpak truk tapi bukan masak. Salangannya pak Iku harus kena tipu. Tipunya kok mas? Oh, ibu Krisa kayak ngene iki cantik-cantik nih. Lha lha piye to kok cantik? Mata yo kok cantik ya Pak Eko yo. Iku enten Mas Gaple karo Mas Gandu karo Mas Sempre. Oh nggih. Mas Gandu. Iya sayang. Ah, jenengan iku lho. Mentolo macul. Mentolo mencium, bukan macul mentolo. Aku gak kira wanita apa. Aku gak kira mau Mas. Aku susu kok gila ta. Aku mikir aku dhewe yo gila kok cayu kok yo kok kowe senane sio. Mboten niku lho Pak Eko. Kok langit nyandep napa ngoten niku Pak Eko. Ngoten niku lho piantone niku kok yo. Lah nggih kulo kuwi lho lha piye terusan. Pengen nyampe jane. Ekspresi wong wedok. Ngomong gak sing apik kok ora sang ngene. Bapak-bapake piye ngomong sing apik to. Lah. Lho ngoten niku lho Pak Eko. Solo kono lho Mas. Solo kotok. Solo kono lho. Solo bingkan kuburan Cina kuwi lho. Gulo. Gulo Solo. Nek sayang rene arek ayu nek koyo ngene. Aku ra direne sing kono ben ketok. Oh iya iya. Ya modelmu kalpanak. Sing ngono sik ngapunten niki alhamdulillah wanita yang sungguh berbeda. Delok wedok muyuhe ngadeg. Bakal petok. Ya kuwi jenenge wanita spesial kok. Spesial piye spesiale? Ya spesial kok. Oh spesial. Oh cara panganan ya spesial. Lah spesial temerane apa? Ngomong wanita niki. Wanita ini kan wanita biasa. Iya. Yen aku kan alhamdulillah ya. Iya iya. Cara panganan ngoten makanannya spesial. Ngopo? Spesial to. Sego goreng spesial. Sego goreng kalau apa sing biasa orang nganggo. Orang nganggo ndak. Nek spesial nganggo? Ndak. Aku yo ngono aku ya wanita spesial yo nganggo. Ndak. Malah katut sak sosis.
aku jurat gerawak aku sosisnya cimulik anu erenan ini jadi bakul pentol bisa turut gini tapi anu nungan sewu mas aku ki mau ki nyinden ya karo nyambi nyambi apa ini? Ketua pentol yang gulik gulik sare-sare yo. Mbok aja anu Mas cukup Mas yo. Nggih. Mbok bisa darane yo sare-sare. Nggih. Ngapunten nggih Pak Eko, kula nembe nembe tumut jenengan iki sepunten ing kathah. Nggih. Napa. Nggih, mboten. Panjenengan sedaya niku minangkani pundutane Kanjeng Ibu Hajah. Insya. Emang aku kan Ibu Hajah. Hajah. Alhamdulillahirabbil alamin. Iku Mas, wong ngomong bisik-bisik. Ku manunggara ora oleh dalik, ora oleh medion kowe. Nggih. Dipek kowe. Lho, tenan to Mas. Wedok iki kan Ibu Hajah nggih. Lek wong priyayi kakung kan biasane gelare lek anu nek luwang kaji. Luwang kaji iku haji. Lek putri kan hajah. Hajah. Lek baria bincang iki apa? Hancuk. Hajingan. Bapak non sing Pak Eko. Ibu kula mpun ujar kali kula. Nduk Manuhara, kowe omong nek gak prei nyinden kan turut bolo, turut semampir, turut dindi. Pokoknya nek ora turut ngono kuwi, engko kowe munggah kaji tak dolno sawah. Tapi yang ngono kudu jenenge kudu digenti. Oh, iki lho. Kaji sapa? Mutmainah. Hajah mutmainah. Opo? Ya ya to Mas. Ana artine lho. Lha ana artine. Mutmainah kuwi apa? Biyen ate ngemut barang sing ora genah. Apa lho, apa umpamane? Ya kaya kenapa? Anu kenapa teh jenengan turun pripun timun? Kenapa motor kuwi lho Mas? Sik Manuara. Dawuh. Aku tak takon karo sampean. Pripun? Pak, sapa Pak Eko kan wis ndikane lek apa kuwi piyai kakung gaji jurane aja. Haji. Haji, Pak Haji. Itu baca, biasa kita takoni. Lek piyai kakung, lek ninggal wis sebutane almarhum. Lek itu almarhumah. Lek koyo kuwi sumben piye? Enak to kuwi. Enak to. Enak lho. Awet urip Mas aku. Sopo omong awet urip? Almarhum, lek kuwi aluminium. Kuwi lek wong banci iki wong wedok, wong lanang, macak wedok. Lek wong wedok macak lanang tombe iki jenenge al besi. Tapi yo anu nuwun sewu Pak Eko. Nggih, nggih, nggih. Mbah kula kala wingi nika, alhamdulillah sampai saiki ora mati-mati, Mas. Umure 200 taun. Wah, gimana kok iso? Ora mati-mati. Ora mati-mati, Mas. Mbahku budeg. Lha apa hubungane apa hubungane? Lah dicelok malaikat ora krungu. Dicelok malaikat ora krungu, Mas. Lah apa kowe? Budeg, mbahmu kok budeg. Nek ora budeg ora krungu. Eh, Manuhara. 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 Sayangku, hari ini aku cantik. Seto. Mikir lagi mau masuk kali kok semuanya kekok-kekok. Hei sayangku. Hei sayangku, hari ini aku cantik. Mikir ampun men ya. Ya ayo no. Aku sak jake bar operasi iki Mas. Operasi opo? Akan operasi ning Singapura sing iki wis. Bar operasi tukul neh to Mas. Saiki ganti aku operasi. Ganti operasi dhuwur no. Mosok wong itu kok telepes ora lek popone kan yo waku. Terus. Mosok kalah karo busutan. Iya. Saiki. Oh, saiki beda dong. Oh, anak-anak udah oleh ngikuti dodok ngiler to kowe. Berarti kowe saiki asli lho. Asli lho jeneng pancen lho. Cerita Pak Eko lho. Aku pengen ro ta lho. Aja. Mau saya Pak Eko. Mas Gandu ki lho celoke. Iya. Kalau betane bayi wedok kali bayi lanang niku beda. Beda piye? Lho, saestu. Betane bayi wedok niku mau rong tahun setengah disape pun gelem lho. Lah Mas Gandu niki lho, awet bayi sampai saat niki disape nggih mboten kurun. Hus,
Nggih, nembang sing penak. Nggih. Kadi udan ya Allah. Ora kok. Mayune cong bencong. Iki ya gara-gara nanggap banci sawetan. Nek tak percaya sesuk nanggap kok ya, Cak. Mosok. Teko ere menoh ya, Pak. Sakniki topi umpami penjenengan nembang iki nembang nopo? Monggo, pamimatan